Wong ayu tresnam. Lah apa katresan jati ki sing piye to? Ben senengmu wis. Ya wis terus we. Ya langsung ya Mas. Iki nanggap MC ado-ado kok kidul ndak rotok pekok ngene to Pak Takai lho. Suwe ra ketemu malah tambahi lho. Ketoke beban hidupmu luwih abot iki. Untuk panjenengan semuanya. Gusti kula paringa kusada rembulan ning wayah wengi nambahi kekesing ati iki pepujan nabine ngendi kedho wong ayu kantaan dianti. Asik. Yoho.
Bapak Taka. Oke. Pak Purwanti. Yo. So. Matur suwun. Chandra Pesona. Iyo. Janji tresno disekseni Melintang-lintang ing tengah wengi Wasik so. Ati kang nandang asmara Gusti kula paring usada Yo keluarga Jogja yo. Sing wayah wengi Sing ati iki bebut Tarik mata atine Asai. wong ayu kang taati Pak Darwanto matur suwun. Makasih Pak Tata, Pak Darwanto pun asik guntur. Mudah-mudahan selamat sampai rumahnya masing-masing. Bunda Taka Segadun. Asik. Bunda Darwanto. Mati bayo semuanya. ora bisa lali Pak Purwanti tarik. Wong bagus aja piro. Pak Sutaka, Bu Purwanti Pak Taka tetap Mbak Pur. punya niat yang baik. Jih, betul. Selain punya hajat, Iya. mengumpulkan para seniman seniwati Betul. sekian banyak para penyanyi yo Saudara akeh besar. tenan. Oke tenan, rapopo. Iki ra sepiro iki, Dek, tenan. Heeh. Heeh. Terus sing kagoan dalem esuk-esuke aku teko. Heeh. Wis barang-barang tak kira sing rewang. Heeh, terus tibake. Gede jenengan iki kayak pripun to Pak kok malah napa-napa didalke aku ngono. Ora ta? Sama aku wedang ngutokke. Nah, kowe mangkok tek kopi. Ibu yang ngutokke barang-barang ditokke. Sangke senenge. Ditokke sedelo. Oh, terus? Barang tak selengak digo bali meneh. Oh, lah dilebok kene. Lah iki ketekan brasak ngono. Pak Kamet Sugeng Rawuh, nggih. Monggo-monggo, Mas. Nggih, sembah nuwun Bu Purwanti Matur nggih. suwun, Pak Mbak Sutaka. Pur, kalian Pak Taka, nggih. Selamat pokoknya untuk anaknya. Nggih, pokoknya Rukun berkah selalu. Amin, amin. Katon lami hamba parwewang lek sami. Pak Sugeng biasanya nyanyi piyambak lho. Arum kembange melati dasar wulane dadari bagus senyum rumasa nolong
Rama itu sapa wong sing ora kangen atau bojo pengen turu angel merem sebelah kene Rama itu sapa wong sing ora trenyu bareng-bareng ra kepedhuk sawetara pengen weruh sing kompak percaya aku kuatno atimu ayo entenono aku menjadi penyanyi dan juga menjadi penonton karena penonton sekarang mahal banget. Oke, bersama Chandra Pesona Layang Kangen. Wingi kuwi wis ta waca apa karepe atimu Trenyo ati iki maca tulisanmu ora krasa netes lo ning pipiku umpama tanganku dadi suwi iki uga aku mesti enggak bali mek durur-durur kesote nek kepiye maneh mergo kananku tak ayo atenono tekan aku. Semuanya tadi atas, semuanya makasih. Chandra Pesona untuk panjenengan semuanya. Nyanyi bareng ya Bu, nyanyi bareng ya. Pak De, sugeng mengkang nggih. Pengen turu angin merem Pati nyanyi ya Rama itu sopo wong sing ora kenyut Rada beku sawetara pengen weruh percaya aku kuatno atimu wong bagus antenono tekaku Umpama tanganku dadi suwi iki uga aku mesti enggak bali ning kepiye maneh mergo kananku sayu entenono tekaku. Tamu kehormatan ada Cak Sodik. Terima kasih Cak Sodik. Yo. Kanggo dulur-dulurku kabeh. Selamat sore Cak Sodik, terima kasih.
Baik, terima kasih. Pak RW sekaligus Bapak Ketua Panitia ini. Osei. Aku ralilo Bisa marang sliramu Marga orang ganti salah. Yo apa Ing jero dodo supaya sliramu kelingan sliramu. Wedoan liyane bisa ngenteni janganmu tak ukir jroning ati. Yo pengen tuh siji nyande sliramu tekan kumat Terus sing ana ning jero ati. yo neng ati. Ora apa-apa sing ragu tegane sing penting aku terus sing ana ning jero ati ning atiku. Semuanya kumpul yo. Nanti Aku lilo wis wis boleh lilo berapa pokoke kowe liyane aku. Ana benak bisa percaya iki. Kelangan kowe aku jelas aku tanpa kowe atiku nonto. Tambah lagi bukti kabeh takdirku kemaku ora percaya mung kanggo siramu. Wedoan liyane ra bakal bisa nganteni. Tak ukir sajroning ati. Pengen tuh siji nyande sliramu tekan kumat sing penting rasaku sateruse ana neng jero ati ning atimu. Luar biasa. Are you ready? Let's go! Jelas paling tulus dunia walau kakak gawe hari kelahan ono wae tanah banyak macam tiga ra ono direlek berarti siji ora urusan sampai pada tujuan Tuhan mengizinkan liyane ora bakal bisa nganteni janganmu tak ukir sajroning ati. Pengen tuh siji nyande sliramu tekan kumat. Nyanding sliramu tekan kumat. Napas sih ora kuat. Oh, iya. So, Sesarengan Chandra Pesona. Pengantin ditunggu loh lagunya pengantin. Ditunggu lagunya ya. Lagu spesialnya ditunggu.
siji meneh. lagi yang enak Dangdut. dijogetin. Pengadilan cinta.